sih. Senangnya. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwa habibul ladzi turja syafa'atuhu fi kulli hawli minal ahwali muqtahimin ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya khadatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka nasta'in. Ash-shahadu mustaqim. Syadaratil an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususan wa musannif hadzal kitab Syekh Muhammad An-Nasir Asy-Syamarqandi wa jami' hajatina wa hajatikum wa jami' wa husnil abaina wa umatina wa jadina wa jadina masyina masyaikum wa itamina wa nabisallallahu Al-Fatihah. A'udzu bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mari ten halaman 22. Qala dawuh sapa Al-Faqih pengarang kitab hadasana nyritakaken ing kita sapa Muhammad bin Fadl. Qala dawuh hadasana nyritakaken ing kita sapa Muhammad bin Ja'far, Syekh Muhammad bin Ja'far. Hadasana nyritakaken ing kita sapa Ibrahim bin Yusuf, Syekh Ibrahim bin Yusuf. Hadasana nyritakaken ing kita sapa Ismail bin Amr, Syekh Ismail bin Amr. An Abi Hurairah saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu an anan nabiyya saat temen kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Nabi ubah sok imin bilang wong kang poso laisa ora ana lahu kedue wong poso mau iku hadun bagian min saumihi saking posone wong ilal ju'u kejaba luwe lesu wal atosilan ngelak warubah lan pirang-pirang warubah ko imin lan utawi wong kang salat laisa ora ana kedue wong lahu kedue wong iku hadun bagian min qiyamihi saking salate wong ila saharu kejaba yen to melek wan nasabuan payah yakni ngersakaken sapa kanjeng Nabi izalam yakun nalikane ora ana apa saumun poso wassalatu lan salat liwajhillahi ta'ala krana mencari ridhone Allah taala fala sawaba mongko ora ana ganjaran iku maujud lahu kedue wong kang poso lan salat wau kama kaya dene keterangan uwiyakan dan riwayataken an ba'dil hukamai saking sebagiane pira-pira ahli hikmah annahu sak temene wong ahli hikmah iku kala dawuh sapa ahli hikmah masaruman kaya contone wong
yak malu taati kang lakoni pira-pira taat ya ikono ya pamel wa sumati lan sum'ah niku demi ketenalan demi kepopularisan ing sum'ah kama sayrajuin kaya dene wong kharaja kang metu sapa wong ila suki maring pasar wa malaa lan ngebeki sapa wong kaisahu ing kantonge wong hasotan ing kekil fayaku mongko ngucap sapa annasu pira-pira wong ma ing barang amla kang den kebeki apa ma kaisa ing kantonge wong hazarajui ing iki wong wala manfaata lan ora ana manfaat iku maujud lahu kedue wong siwa makolatin nasi kejaba nemani gunemane wong wala dalan ora bisa ngalepaken sapa raja sapa wong lanang mau ayastara iya ing yen to tuku sapa lahu ayastaya ing yen to tuku sapa raja lahu maring kowe sayan ing suwiji-wiji layuk to ora kono den wehi bihi kelawan ma apa sayun suwiji-wiji kazalika kaya mengkono-mengkono kowe wau amalun utawi amal ya ikono ya untuk pamer wasum atilan sum'an niku agal terkenal nggih sami kaya ya niku agal dipuji tiyang sum'an niku berbuat baik supaya dia terkenal supaya dikenal orang banyak niku sum'ah la manfaata orang ana manfaat lahu kedueman min amalihi saking amaliman siwa makolatin nasi kejaba gunemane wong wa sawaban ora ana ganjaran iku maujud lahu kedue wong fil akhirati ing dalem akhirat kama qala kaya den dawuhaken sapa Allah taala Gusti Allah taala niki ten surat Al-Furqan ayat 23 wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura wa qadimna lan mriksa ingsun Allah ilama maring barang amiu kang padha nglakoni sapa wong min amalin saking wong akeh faja'alna mongko ndadekaken sapa wong mongko ndadekaken sapa ingsun Allah hu ing amal habaan ing kaya lebu kaya debu mansura kang den awuraken yakni ngersakaken sapa Allah alak mau utawi amal alati amiru kang dan nglakoni sapa wong akeh ha ing alati rihi wajhillahi taala kana yani Allah taala abtalna mongko batalaken ingsun Allah sawabaha ing ganjarane wong mau waja'alna lan dadekaken ingsun Allah ha ing kelakuane wong mau kal habai kaya debu al mansuri kang den awuraken wa huwa utawi habaun debu mau iku al hubaru beduk jadi sami mawon haba kali hubar niku sami beduk kali debu alazik yuwa kang den tingali apa beduk mau visu ai syamsi ing dalem sinare srengenge jadi tiyang ingkang beramal niku nggih menurut hadis niki wonten hadis saking Rasulullah bahwa begitu banyaknya orang yang puasa tapi tidak mendapatkan apa-apa kecuali hanya lapar dan dahaga saja. Dan begitu banyaknya orang yang bersolat mendirikan sholat tidak mendapatkan apa-apa kecuali hanya lelah saja hanya niki asyahru wan nasabu niki pegel melekan niku kawe payah niku. Syahru niku pegel melekan niku syahru. Wan nasabu lan payah. Jadi betapa banyak orang yang berusaha untuk puasa tapi tidak mendapatkan apa-apa kecuali hanya lapar dan dahaga saja, dan betapa banyak orang yang sholat tidak mendapatkan apa-apa kecuali hanya kelelahan saja.
karena mereka melakukan semua itu, sholat dan puasa itu selain mencari ridhonya Allah Ta'ala. Jadi begitu banyak yang ingkang berbuat kebaikan seperti sholat dan puasa itu hanya mendapatkan lelah saja, hanya mendapatkan lapar dan dahaga saja, namun ketika di akhirat besok ia tidak akan mendapatkan apa-apa dari Allah Subhanahu wa taala. Niki diumpamakan menurut para ulama, para ahli hikam niki, ahli hikmah niki diumpamakan tiyang ingkang ibadah nggih, taat ibadatan Allah niku mboten untuk mencari ridhone Allah, mboten untuk mencari ikhlas karena Allah, tapi karena ingin mendapatkan pujian atau ketenaran, ya niku ingin mendapatkan pujian dari orang lain. Wa sum'ah niku supaya dikenal oleh orang banyak, niku sum'ah supaya dikenal oleh orang banyak. Maka seperti orang yang keluar dari pasar dan kantongnya itu penuh dengan kerikil. Jadi orang lain itu menganggap bahwa orang itu kaya, orang itu uangnya banyak karena kantongnya penuh dengan kerikil. Tapi yang ada di dalam kantongnya itu tidak bisa memberikan manfaat kepada dia, karena kerikil itu tidak bisa digunakan untuk memberi apa-apa. Menurut orang lain bahwa orang yang keluar dari pasar dengan kantong yang sangat banyak itu uangnya banyak, menurut pendapat orang lain bahwa orang yang keluar dari pasar dengan kantong yang sangat banyak itu bisa bisa memberikan apa-apa yang ia kehendaki. Tapi sejatinya pada hakikatnya yang ada di dalamnya itu bukan uang tapi kerikil yang tidak bisa memberikan manfaat apapun kepada dia saat digunakan. Ngoten umpamane. Jadi menurut tiyang niku wong iku ahli salat, wong iku ahli ibadah, ahli poso, tapi tidak bisa memberi manfaat kepada dia. Tidak bisa memberi manfaat kepada kehidupannya, tidak bisa memberi manfaat besok ketika akhirat. Niku nggih kira ngoten tau. Ngesak kerikil sing kathah menurut tiyang niku dhek niku sugih nggih, soale kantonge bek ngono nggih. Tapi pada hakikatnya niku wau kerikil mboten dhuwit, dadi mboten saged didamel napa-napa ngono to. Nggih ngoten perumpamaan tiyang-tiyang ingkang ibadah mboten karena Allah niku ngoten. Jadi di dalam sakunya itu penuh dengan kerikil. Jadi menurut pendapat orang lain niku dia itu kaya karena kantongnya penuh, tapi pada hakikatnya kerikil itu tidak bisa digunakan untuk apa-apa, tidak bisa digunakan untuk memberikan manfaat kepada dia. Ini nek amal hanya untuk menuruti pendapat orang lain. Aslinya kalau kita beramal ibadah niku selama kita niku tidak menyalahi aturan Allah, tidak mendahului orang lain ya, terus mawon pun mboten usah napa nggih, kan pendapat itu yang. Soalnya pendapat itu yang mboten sami. Tiap orang niku mesti pendapatnya beda-beda ngoten to. Kalau nggih, bedane tipis. Nek iya niku kan pujian perorangan lho. Niku iya. Sum'ah niku demi ketenaran nggih, ketenaran supaya dia terkenal ngono lho. Dikenal orang banyak nggih tipis. Iya kawe sum'ah niku. Nggih sami-sami boten karena Allah ngono lho. Cuma bedane ngoten. Sami kaya ujub kaya sombong niku. Nek ujub niku kan dalam hati kan. Nek sombong niku diucapaken niku sombong namine. Nggih. Nek ngrasa awake paling apik dalam hati niku namine ujub. Nek diucapaken niku sombong. Diucapaken dipirengaken tiyang niku sombong namine. Aku iku paling apik niku nek sampai dipirengaken tiyang niku namine sombong. Nek cuma dalam hati tok niku namine ujub. Nggih banyak ten bahasa Arab niku persamaan-persamaan kaya ngoten lho. Sum'ah kaya ya, ujub kaya sombong niku sak. Ya mirip ngoten. Ngoten. Jadi tiang-tiang ingkang ngene ku umpamaane tidak bisa memberikan manfaat kepada dirinya. Jadi kalau berbuat kebaikan hanya untuk mendengarkan pendapat orang lain saja, ya tidak akan bisa memberikan manfaat kepada dia. Ngono nggih. Wis pokoke ibadah mawon po. Nggih, wis berusaha untuk ikhlas wis tanpa memperhatikan pendapat orang lain selama ibadah kita niku mboten menyalahi aturan, selama ibadah kita niku mboten mendolimi orang lain ngoten. Syekh Sufyan Asy'ari niku tahu nyoba bagaimana sih pendapat orang lain tentang dirinya niku tahu nyoba. Berangkat kawin putrane naik keledai.
Mungkin jenengan sering kepiye nggih. Berangkat kali putrane naik keledai. Jadi pertama kali naik keledai niku putrane naik keledai, bapake niku Syekh Ashawi niku jalan, ngoten to. Begitu di tengah perjalanan wonten tiyang estri sanjang. Kok anak gak sopan, bapake dikon mlaku kok dhek enak-enak numpak kan ngono nggih. Akhire dituker, bapake sing numpak, anake sing mlaku, ngoten to. Nggih, pas dituker ketemu tiyang sepuh. Oh, bapak gak kasihan, mosok bapak enak-enak numpak, anake dikon mlaku kan ngono nggih. Akhire sami-sami numpake, nggih. Ketemu pendeta ngono. Wong kok gak kasihan, mosok keledai cilik ditumpaki wong loro ngono. Akhire sami-sami turune, dituntun kali-kali ini dituntun, ketemu rencange. He opo kon nggawa keledai gak kok tumpaki, mbok tuntun tok kan ngono. Akhire sampai pasal, keledai niku diangkat tiang kali. Terus diguyut tiang pasal. Baru kali ini aku melihat keledai naik orang ngono. Berarti kan nuruti omongane wong niku mboten nggih, mboten bener ya kan. Mesti salah terus kan. Wong numpak keledai mawon kan. Selama niku mboten menyalahi aturan Gusti Allah, mboten mendhawuhi orang lain, nggih mboten masalah kan. Nek nuruti omongane tiyang nggih kowe mboten mau. Nggih. Bapak itu numpak salah, anak itu numpak salah, ditumpaki karo nggih salah, dituntun karo nggih salah, dijunjung nggih salah. Kan ngono. Ngene iku pokoke amal niku wis pokoke niku mau berusaha untuk wis ngakoni sae mawon, mboten usah wis menawi pendapat tiyang niku sae menawi kita napa menawi aturan nggih mboten apa nek dibilang misale nek napa sing dilakoni kalian mboten menyalahi aturan nggih, mboten mendhawuhi tiyang nggih mboten masalah. Ngene mau nanti nyoba. Niku nggih, pokoke amal niku wis ngene iku pun berarti niku. Nek pun karena Allah niku pun harus menjaga diri, menjaga hatinya lah. Untuk sampai kepada Allah niku nggih memang berat sih. Banyak ulama-ulama yang dulu, para nabi-nabi dulu saking menjaga ikhlas niku napa nggih? Mboten wantun untuk mengharapkan balasan dari apa yang dia lakukan no. Demi menjaga keikhlasan ngoten to. Mboten purun napa sing dilakoni niku dibalas kali tiyang ngoten to. Niku ulama-ulama nabi-nabi seperti dulu ngoten. Nabi Musa nate niku surat Al-Qisas niku. Nate nolong putrine Nabi Syuaib niku. Ini sama ceritane niku. Surat Al-Qisas ayat 31 sampai 36 niku. Putrine yang mendet air damel minum tonake. Ngono lho. Mboten saged buka tutupi sumur niku kan. Sing saged buka niku harus 10 orang laki-laki. Nah, setiap nabi niku diparingi kekuatan oleh Allah sama dengan 10 orang laki-laki. Jadi semua nabi itu diberi kekuatan oleh Allah sama dengan 10 kekuatan orang laki-laki. Niku nabi. Sedaya. Nabi Muhammad nggih ngoten, pas dakwatan Madinah niku kata sing nentang, kata sing ngejak gelut niku nggih diladeni kali nabi ngoten. Tapi gak gelem iman. Aku nek sampai kalah, aku gelem iman nang awakmu. Tapi pas dijak nggih kalah nggih mboten pun iman ngoten, tetep ae. Cuma alasan tok yang ngafir. Nggih sedaya nabi-nabi niku diparingi kekuatan sama dengan 10 kekuatan orang laki-laki. Jadi Nabi Musa niku saged buka tutupe sumur wau, damel minume tonake putrine Nabi Syuaib niku kali wau. Pas mantuk, pas tutuk goyane Nabi Syuaib, Nabi Musa itu dijamu kali Nabi Syuaib dengan makanan yang sangat banyak niku. Dengan makanan yang sangat banyak terus Nabi Musa sanjang. Atas nama apa engkau menyediakan makanan ini untukku? Kami ahli bait itu nek zaman biyen niku keturunane Nabi Ibrahim niku ahli bait. Kami ahli bait diwajibkan untuk berbuat ikhlas tanpa harus ada balasan seperti ini. Niku nabi niku mawi nek jenengan mboten mawi mboten usah ngoten. Ngen tambah mboten saged maem, teman. Atas nama apa engkau memberikan aku hidangan seperti ini? Soalnya aku ahli bait diperintahkan oleh Allah untuk berbuat segala sesuatu itu dengan ikhlas. Jawabnya Nabi Syuaib nggih gampang, sami-sami nabi ini.
Sami-sami nabine, sami-sami kekasihnya Allah kan gampang jawabnya. Aku juga dari ahli bait menurut Nabi Syuaib diwajibkan untuk membalas setiap kebaikan orang lain menurut niku. Tidak boleh membiarkan orang lain yang telah berbuat baik itu untuk sia-sia. Aku juga ahli bait diwajibkan oleh Allah untuk membalas setiap kebaikan ahli bait. Niku sami-sami nabi, sami-sami wali ngono. Niku Nabi Musa kali Nabi Syuaib. Syekh Sufyan Atsyauri ngene ate kaya ngoten niku kok gone Imam Syafi'i. Syekh Sufyan Atsyauri niku kok gone Imam Syafi'i. Niku saking jaga ikhlase niku mboten wantun ditolong, mboten purun ditolongi kali muite. Saking jaga ikhlase. Syekh Sufyan Atsyauri, meskipun tidak semua ulama, tidak semua kiai, tidak semua guru itu seperti niku, mboten masalah ngoten lho. Kan niku contoh, salah satu contoh waline Allah niku ngoten. Syekh Sufyan Atsyauri niku imam besar, punya murid yang banyak, saking demi menjaga keikhlasannya ketika dia kesulitan tidak mau ditolong oleh muridnya. Niku nate niku ten kitab Imam Syafi'i niku. Nate kecegah sumur sampai sumur ten alapan mboten keling sumur temu iki, sumur temu ikan tebe. Sumur ten alapan mboten jauh-jauh nemen kan. Nanti kecegah sumur ditolong kali muridnya mboten purun ngoten lho. Sapa awakmu? Aku murid sampean. Ojo gak gelem aku ngono. Dadi kejaga sumur ditolong murid mboten purun. Niku Syekh Sufyan Atsyauri demi menjaga keikhlasane. Ojo sampai kebaikan sing wis tak lakoni nang muridku, aku arep balesan teko muridku ngono lho. Dadi mboten purun ditolongi kali murid pas kejaga sumur niku. Niku Syekh Sufyan Atsyauri niku. Sampai murid niku mados tiyang sing mboten tau murid nggih tiyang-tiyang Arab Badui niku, tiyang Arab Badui Arab desa-desa niku dipadosi. Ana wong kejaga sumur ta ngono iku ngono. Nah, sapa awakmu? Aku wong Arab, pentuk muridku. Aku gak tau ngaji ambek awakmu kenal gak kok opo ngaji ngono. Ngene iku, baru pun ditolongi kawit ya. Niku Syekh Sufyan Atsyauri niku wali, nek mboten wali mboten usah. Menurut Imam Ghazali tidak semua guru niku seperti niku. Saged mawon kiai niku ditolong muridé untuk menjaga adab kepada muridnya, melatih adab supaya bisa tawaduk kepada gurunya niku mboten masalah. Nek tujuane ngoten. Tapi nek seorang guru, seorang ulama, seorang kiai ngongkon muridnya niku hanya untuk kepentingan pribadi niku mboten kantuk. Ten adab taklim mau taklim niku mboten kantuk. Seorang guru, seorang kiai, ketika menyuruh muridnya hanya untuk kepentingan pribadinya sendiri niku mboten kantuk. Meskipun seorang murid niku diwajibkan taat tawaduk kepada guru niku seorang murid, tapi kebalikannya seorang guru tidak boleh menyuruh muridnya hanya untuk kepentingan pribadi. Jadi hanya diperbolehkan menyuruh muridnya asalkan demi kepentingan muridnya itu sendiri atau kepentingan orang banyak. Niku mboten napa. Niku tata krama ngoten. Kadang kan kebanyakan guru-guru niku ngajari muridé taat tawaduk ten gurune tapi mboten nerangaken ya apa adabe guru ten murid teman-teman. Adabe guru ten murid ngono. Seorang guru dilarang untuk memerintahkan muridnya hanya untuk kepentingan pribadinya saja niku mboten kantuk. Niku contoh yang wali nek menawi njaga ikhlas niku kaya ngoten. Demi menjaga keikhlasannya niku mboten purun ditolong kali murid. Meskipun tidak semua wali, tidak semua ulama itu seperti ngoten lho. Terus Imam Ghazali tidak semua ulama itu seperti Syekh Sufyan Atsyauri ngoten lho. Bisa saja seorang guru itu menyuruh muridnya untuk melatih ketawaduan muridnya terhadap gurunya niku. Ngoten. Nggih ngoten. Niku contoh beberapa ulama, beberapa nabi bagaimana menjaga keikhlasannya ketika berbuat ini kurang ngoten. Kok ngene iki mau nggih. Jadi Gusti Allah niku memberikan contoh, para ulama, para ahli hikmah niku memberikan contoh bahwa orang yang berbuat kebaikan, berbuat ketaatan kepada Allah untuk hanya pamer saja atau untuk mencari ketenaran saja, maka dia seperti membawa kerikil banyak di dalam kantongnya, tapi tidak bisa memberi manfaat kepada dirinya. Padahal menurut orang lain seperti seakan-akan dia punya uang banyak, tapi nggak ada manfaatnya. Maka Allah niki penjelasannya dalam surat Al-Furqan ayat 23. Min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Dari
perbuatan orang-orang yang riya, yang pamer, yang sum'ah itu, maka kami Allah menjadikan orang yang tersebut itu amalnya seperti debu yang diawuraken ngono, ditebalkan ngono. Seperti debu yang ditebalkan. Jadi kita membawa debu dalam suatu perjalanan, lama-lama debu itu hilang, menebal. Nggih ngoten. Jadi membawa amal kebaikan yang disertai dengan riya niku seperti tiang sing membawa debu yang lama-kelamaan itu akan hilang kena angin, teman-teman. Dan hanya bisa dilihat ketika di matahari saja, teman-teman. Nggih ngoten. Jadi tidak akan bertahan lama, teman-teman. Amal kebaikan ini tidak akan bertahan lama, teman-teman. Ya, seperti orang yang membawa debu, seperti orang yang membawa kerikil, seakan-akan baik tapi nggak ada manfaatnya. Debu itu kan kelihatannya banyak, tapi kan kalau kita mudah diterpa angin kan pun hilang kan. Ya kaya ngoten. Mboten kekal, mboten abadi. Hanya bersifat fana saja, hanya untuk sementara. Niku amal perbuatan sing disertai kali riya kali sum'ah niku wae. Kula lanjutaken. Walawan dan riwayataken Waqi'un saking Syekh Waqi'